Kalau ini ya jangan diganti ya A-nya ya. Sudah Iya, jangan sampai. Iya. Ini sama A. Iya. Ini ayang beb. Kok Iya. semut tok lho, Mbak. alah lah Padune ape demek kowe iki kok semodus kowe iki. Slenden apa tak mau? A. Sugeng dalu dumateng Mas Tulkiem Mas Gawer. Sugeng dalu. Nggih. Ugi dumateng penyanipun Mbah sapa iki? Bung Sam. Warung Gubuk Asmara Sorben Kerenceng Barat. Oh, nggih. Nah niki Mas pundutane. Pundutane wonten ngersake niki nggih. Langsung dipinangkani setunggal boga Nggih, setunggal yen nggih. nggih, Mo. Oh nika Siap. langsung dipinangkani niki duet niki. Ayang-ayang. Napa? Ayang-ayang. Ayang-ayangan to. Ayang-ayang. Lho, ayang-ayangan apa penyakit niku. Lah oh Dewa dewa Gede dawa. apa kok gede dawa iki lho urusane apa? Ngene bapak